السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. الحمد لله الذي أنعم علينا بهذا السرور. فعم الهناء والحضور. فسبحانه وتعالى من إله ألف بين القلوب ووصل بين المحب والمحبوب. والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا ومولانا محمد شافي العلل ومفرج الكروب، وعلى آله وأصحابه أطباء القلوب. أما بعد، ترى حبائب، ترى مشايخ، ترى كيي، ترى أساتذ، أئمة الخصوصية، إن كان كولو مليئكن. وبالخصوص keluarga besar panjenenganipun المرحوم والمغفور له والمرضي عن سيدنا الشيخ عبد الفتاح رضي الله عنه وأرضاه وعن نبي في الدارين أنجنني بن الأخي في الله الأديب الأريب المنيب رمى بيي حجي عبد المحيط رمى بيي حجي عبد المجيد سهو أنجنني بن رمى بيي حجي ميمون إن كان كولو ملياكن. Ugi dhateng panjenenganipun para pejabat pemerintahan sipil utawi militer sak uragatipun para hadirin hadirat ingkang kawula mulyakaken. Ing mriki minangka wiwitan kawula ngaturaken puji syukur dhateng ngersanipun Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, alhamdulillah, wa syukrulillah. Ing menapa kawula lan panjenengan ngantos ing enjang menika, ngantos ing detik menika, dening Allah Subhanahu wa taala tansah pinaringan tetep Islam, tetep iman. Pinaringan jembar manahipun, pinaringan saras seliranipun, pinaringan sempat utawi dipun sempat-sempataken wekdalipun, saged sami-sami pinanggih rawuh kempal wonten ing menika majelis, inggih menika majelis zikir dhateng ngersanipun Allah Subhanahu wa taala. Ngersi dhateng majelis halipun panjenenganipun almarhum wal maghfur lah wal mardiyyu an inggih menika sayyiduna syekh Abdul Fattah radhiyallahu anhu wa ardahu wa an nabi wa nafa'ana bi 'ulumihi wa barakatihi wa karamatihi wa amaddana bi asrarihi wa anwarihi fid dharain amin. Sekaligus minangka majelis kirim andum donga dhateng para guru-guru, dhateng para pinisepuh, dhateng tiang sepuh kalih kula lan panjenengan, ugi dhateng sedayanipun arwahil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat fi jami'il jihad. Boten amin panyuwun kula soho panjenengan sedaya dhateng ngersanipun Allah Subhanahu wa taala
sebab berkahipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, berkahipun para guru-guru, para bini sepuh, langkung-langkung berkahipun Sultanul Aulia Sayyidina Syekh Abdul Qadir Al-Jilani wa Sayyidina Syekh Muhammad Utsman Al-Ishaqi, langkung-langkung berkahipun Sayyidina wa Maulana Mbah Ibrahim Samarqandi wa Sayyidina wa Maulana Mbah Sunan Derajat wa Sayyidina wa Maulana Mbah Hisham, langkung-langkung berkahipun sahib hadzal hal panjenenganipun Sayyidina Syekh wa Maulana Abdul Fattah wa man intasab ilaih wa usulihim wa furu'ihim, kawulan panjenengan sa'anak pitung turun hatta ila yaumil qiyamah pinaringono agungipun rahmah dini Allah, pinaringono loberipun maufirah pangapura saking ngersanipun Gusti Allah, pikantuk barokah bekto karamah dateng ngersanipun Allah subhanahu wa ta'ala. Saklajengipun zikir kulolan panjenengan sedoyo, ibadah perjuangan kulolan panjenengan langkung-langkung sahibu hadzal bait romo panjenenganipun Kiai Abdul Muhyid sak keluargi sedayanipun putra putrinipun panjenenganipun sahibi hadzal hal panjenenganipun Sayyidina Syekh Abdul Fattah radhiyallahu an sa'anak pitung turun pinaringono istiqamah pinaringono tumakninah sakit ngerawasakan jenjeng tentremipun manah seneng bingahipun manah ngerawasakan indahipun angsalipun zikir ibadah dateng ngersanipun Gusti Allah ma'a ziyadatil mahabbah wal ma'rifah wat taqarrub wal wusul innallahi subhanah. Ing dalem zaman ingkang akhir menika zaman walian zaman serba salah kula lan panjenengan sedaya sakanak pitung turun pinaringono selamat pinaringono aman saking pinten-pinten musibah saking pinten-pinten bilai saking pinten-pinten kerisaan saking pinten-pinten gangguan saking pinten-pinten kezaliman langkung-langkung saking pinten-pinten fitnah zahiran wa batina pinaringono gampil rezekinipun pinaringono lancar sedaya urusanipun saged to ngatasi dhateng amanat kewajibanipun hasil sedaya hajatipun hajatid dunyawiyah wal ukhrawiyah fa insyaallah mugi-mugi pikantuk ridha saking ngersanipun Allah kelayan bekto husnul khatimah husnul khatimah husnul khatimah ma'anil syafa'atil uzma min rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Amin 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 ya rabbal alamin. Para rawuh ingkang kawula mulyakaken nggih, iki basa napa? Basa Indonesia, Madura napa Jawa? Nggih. Kula tak matur teng sahibul bait tes pundi Yai Majid nopo basa Madura mawon? Nggih. Nggih. Basa Jawi nggih, nggih bener. Para rawuh ingkang kawula mulyakaken nggih. Wonten ing Al-Qur'anul Karim Allah Subhanahu wa taala sampun dawuh. Dawuhipun waladzikrullahi akbar.
artosipun dawuh zikir dhateng ngersanipun Allah menika suatu lelampahan, suatu perjuangan ingkang sanget agungipun wonten ing ngersanipun Allah. Ing dalem agungipun zikir dhateng ngersanipun Allah ngantos dipundhawuhaken dening para ulama, ulama sufiyah at-tariqiyah agungipun kalawau nglangkungi dhateng agungipun ibadah salat dhateng ngersanipun Allah. Kranten napa zikir boten wonten wekdalipun, boten wonten mangsa-mangsanipun, selalu ing dalam wekdal mangsa punapa kemawon. Menawi boten saged bilisan tentunipun kelayan manah. Benten menawi salat tasik wonten wekdal-wekdal ingkang dipun larang dening Allah ngelampai salat. Kanten menika wonten ing Al-Qur'anul Karim Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam keturunan ayat ayatipun inggih menika aqimish sholata li dzikri. Nek kowe ngedekno salat ayo tujuane cuma siji tok, zikira ilino menyang ngersaku. Kanten menika fi haditsin sahih panjenenganipun Sayyidatuna Aisyah radhiyallahu anha paring dawuh dawuhaken bilih panjenenganipun Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ing dalam setiap saat punapa kemawon selalu zikir dhateng ngersanipun Allah subhanahu wa ta'ala. Kanten menika ing riki dipun dawuhaken dening Allah subhanahu wa ta'ala kawulan panjenengan dipun aturi napa aturipun Gusti Allah dhateng kulolan panjenengan fadhkuruni azkurkum washkuruli wala takfurun. Wong urip niku nggih perlune niku namung kalih mawon ngalor ngidul ngetan ngulan nggih ta susah seneng ibadah napa sak njabane ibadah niku namung diaturi napa kedah zikir eling teng Gusti Allah. Ingkang nomor kalih dipun aturi wong jenenge wong urip supaya iso urip ing dalem angsanipun saged urip supados napa memenuhi kebetahanipun urip. Ing dalem memenuhi kebetahanipun urip menika napa landasanipun boten wonten malih napa sing iso oleh syukur nrimo dhateng Gusti Allah. Ojo sok nutup-nutupi, ojo sok nganggep sepele, ojo sok milik-milik no. Niku sing pokok dados ing dalem menika dawuh dipun dawuhaken genai wong zikir ibadah niku napa iso diarani genah nek wis iso ngrasakno oleh zikir ibadah teng Gusti Allah. Nek sing diteleki niku napa?
kudu enake panganan tapi enake mangan. Nggih, mboten akeh-akehan, mboten titik-titikan, pokoke istiqomah. Nek wis istiqomah temen ditemeni iso ngrasa no. Ben niku. Mangkane dadi wong niku buduwa sisan. Nek iso ngrasa no niku dikir ibadahe wis genah. Nggih. Man 'amila sholihan min dzakari wa unsa fa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan thayyibah. Ma hiya al-hayatu thayyibah? Urip gen nah rezeki kula kali panjenengan nggih sampun kelebet genah. Nek oleh mirsani kala wau rezeki diliwat rasa ati nrimo syukur ten Gusti Allah. Monggo dawuhipun Gusti Allah, fadhkuruni azkurkum. Sampan zikir kali Gusti Allah, sampan liwat nopo mawon bakal disauti karo Gusti Allah. Nggih, sampan zikir krana wedi bakal diamanno karo Gusti Allah. Sampan zikir krana ngrasa ake dosane bakal disepuro karo Gusti Allah. Sampan zikir mergo cinta bakal diparingi par karo Gusti Allah. Sampan zikir mergo liwat syukur, mboten nyuwun, liwat syukur bakal ditambahi karo Gusti Allah. Kula kali sampean niku ingkang kathah dhisik nundunga tinimbang syukuri. Ngenapa mboten? Akhire kula kali panjenengan niku sing kathah duduk wong donga cuma maca donga. Nek mangkane gak patek mandi, iso-iso kemanden. Ngenapa mboten? Napa sing dadekno kemanden niku? Nggih, kadang-kadang kiyaine sing wis paring ijazah keparing napa mawon dipaidu. Mergo terus gak mandi-mandi dungane. Kadang-kadang sampai dungane sing wujud dawuh-dawuhe Gusti Allah, sing sangka donga-donga Rasulullah sampai disepelekno. Donga apa ngene iki? Wong gak mandi. Mergo napa sakjane duduk sing salah niku isine dungane, sing salah niku duduk kiyaine wonge dhewe sing salah ini mergo napa? Duduk mergo napa? Dungane mboten sing salah mergo maca donga. Ngene apa mboten? Wonten ing setunggalipun hadis alladzi rawal Imam Bukhari an sayyidina Umar al-Khattab radhiyallahu an fi hadisin qudsi. Kanjeng Nabi niku dawuhaken dawuhipun Gusti Allah. Napa dawuhipun? Man syaghalahu dzikri an mas'alati a'taituhu afdala ma u'ti as-sa'ilin. Nek wong iku sibuk zikir karo aku, eling karo aku, tak wehi lebih karo aku tinimbang wong donga tok tapi gak eling karo aku. Pun paham nggih? Nek pun paham nggih sampun jam pinten. Nen? Kuntah? Ya nggih. Ini kisah mulai rada intimidasi niki. Ben kula baleni malih zikir. Ayo diomongno babagan zikir. Nggih. Mergo kathah wong-wong sakniki niku napa? Kita nek mboten gampang kumpul karo para ulama salafus saleh. Niku kadang-kadang niku nganggep enteng, nganggep cilik, nganggep kurang sepiro agungi utamani zikir teng Gusti Allah. Wis kadung kulino napa sok nekani cara-cara formal, cara-cara dinas. Gimana pembetik? Sedigawi sendian gantungani anani awak idewi duduk atini menyang Gusti Allah. Niki pun umum kita pun
kecuali uang-uang sing gampang parek karo ulama salafus saleh. Zikir. Ben. Cara kanca Lamongan. Niki kelebet Kabupaten Lamongan napa? Lamongan nggih. Kok tak omong-omong nggih. Insyaallah nggih enten soto Lamongan niki. Nggih, nggih mboten anu, mboten nyuwun mboten. Dadi kiai ojo njalukan gak elok. Nggih napa mboten? Nek kiai niku njalukan nggih, katik geleman ojo maneh kiai wali yo sisan. Nggih ta, gak patik dianggep karo umate. Besok gak bakal petuk Gusti Allah senajan mlebu swarga. Mergo syaratnya kepeduk Gusti Allah ku kudu cinta, landasani cinta ni ku kudu zuhud. Pun gak, jadi ku ini kan mboten nyuwun mboten arep-arep. Gitu lah. Saat ini kira model politikan tah. Gitu. Salah tau wong arep-arep ni ku. Tak mboten tah. Kula mboten anu lho. Kula ini mboten anapa ni ku nyenggol teng Romo Yayi Abdul Muhid, Romo Abdul Muhid. Mboten arep-arep. Kita ben zikir sing dijenengan zikir niku napa age omong-omongan mawon kita ben sampean nanggep niki lungguh kados teng kelompok niku kelompok capir kita pokoke muga-muga manfaat dadekno kebuka ati kula kali panjenengan pikantuk taufik hidayah dateng ngersanipun Allah pun mboten pinter-pinteran pun kebukaan-kebukaan ati wis kesel pinter niku pun nggih ta nek pun pinter dipinteri nek pun dipinteri berarti dibujuki ngono lho nggih ngen napa sing jeneng zikir niku napa akita ngen waduh kita seneng kula niku inget Gusti Allah yai sing dieling niku napane ngen ben tip ngeten nggih cara pemanggihipun para ulama thariqatus sufiyah sing dimaksud no zikir niku istihdarul qalbi fi azmatillahi subhana ngadirno nglungguhno nibakno atimu wonten ing ngersanipun Gusti Allah angsalipun ngadiraken ngelenggahaken manahipun dateng Gusti Allah niku liwat nopo liwat mirsani dateng agungipun Gusti Allah cara kula kali panjenengan saged ngelenggahaken kados mekaten kala wau landasanipun wonten ing kula lan panjenengan niki nopo ayo selalu ngrasa bodho ngrasa apes ngrasa ina wonten ing ngersanipun Gusti Allah niku landasane nggih kanten menika dipun dawuhaken dening dawuh-dawuh ingkang masyhur ingkang sampun mutawatir napa dawuhipun man 'arafa nafsahu 'arafa rabbah wa man jahila nafsahu tatba fa huwa rabbi ajhal nek wong gak weruh karo awake kita yo gak bakal weruh pangeran luweh-luweh malah lho kranten menika nggih kula kali panjenengan niku napa derek dateng landasanipun Sultanul Aulia Sayyidina Syekh Abdul Qadir Al-Jailani radhiyallahu an Kanjeng Syekh ing dalam perjalananipun dateng ngersanipun Allah dawuhaken ataitul abwaba kullaha fawajadtu hajdihaman binnas al maqala napa dawuhipun aku iku lho
wis tak tekani kabeh lawang-lawang sing tumuju menyang ngersanipun Gusti Allah liwat ilmuku, liwat zikir ibadahku, sampai liwat ya apa keadaanku sing sak beneri ana ngersanipun Allah wis tak gawa mbek aku barang wis nak ngarepi lawang sing tak dilok nak kono akeh para priyagung sing mulya-mulya sing agung-agung ana ngersanipun Allah aku gak iso apa-apa ilmuku, zikirku, ibadahku, perjuanganku gak ana apa-apane. Mongko sinten Kanjeng Syekh niku sinten? Kanjeng Syekh niku sing dawuhaken, dawuh napa? Piyambakipun dawuh, sikilku iki dlamakanku iku padha nemplek nidhek ana gulune para-para wali. Saking mulyane agunge ngantos mekaten dawuhipun. Lah jentos pundi? Nggih, saranipun Kanjeng Syekh dhateng ngersa kula lan panjenengan ayo saiki lebonono nek kono sing sik kosong nek kono sing padha melompong gak ana sapa-sapa gampang kanggo madhep menyang Gusti Allah liwat lawang ngerasa fakir karo Gusti Allah ngerasa ino atine menyang Gusti Allah merasa pecah atine dateng ngersani pun Allah. Ayo, libat tok kene. Ngersani peniko dawuh. Para ulama thariqatus sufiyah paring dawuh. Nek wong iku kepingin parek ana ngersani pun Gusti Allah, minangka jembatan sing pertama, wis gak usah repot-repot gawon rong perkara. Sing siji nek madhep menyang Gusti Allah rupa zikir ibadah apa wae aja ngerasa kepaksa. Percuma kula kali sampean gelek ngrungokno pengajian-pengajian dianjurno mentah-mentahan mawon sing khusyuk, sing hadir, sing ikhlas, sing ngene, sing ngono. Tapi kenyataan iku lho kali sampean niku sik nggawa kepaksa. Napa iso napa mboten? Nek rabi niku lho, nek ketangkep dipaksa kare wong tuwa gak enak kok. Yen ana mboten. Niki jamo konsekuen dhateng dawuh Gusti Allah, la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Niki dhisik. Lajeng ingkang nomor kali napa dawuhipun? Ojo ngerasa apa maneh ngaku-ngaku kita awalul hifzi nek cara teng hadis-hadis sahih alladzi ra al-imam bukhari fi hadisil qudsi napa male dipun mufaqat dening para ulama nek sifate para aulia Allah niku mahfuz dijaga dilindungi dening Gusti Allah awalul hifzi kawitane atine wali teng Gusti Allah niku napa oleh dijogo karo Gusti Allah gak ngerasa gak ngaku-ngaku kanten menika Kanjeng Syekh Abdul Ghadir Al-Jilani radhiyallahu an paring dawuh wala yaftahu illa liman khala'a mid'awi wal bendera ilmumu tepak o zikirmu akeyo ibadahmu nek kon sik duwe rasa apa maneh ngaku-ngaku padha ae mbek atimu gak kebuka karo Gusti Allah. Kula baleni sakniki kula takokno. Kira-kira rong perkara niki lho. Sing paling angel niku sing pundi? Sing pertama napa sing kedua? Ben? Ayo cepi. Ayo kenang-kenangane tenan. Gita, ojo pinter-pinteran nggih, nek kumpulane wong-wong salafus saleh, napa male kanca tori kok gak pinter-pinteran. Nggih, pinter niku sae, nek kepinteran pun lah. Dudu akali sing dielmoni, elmune diakali. Ngene apa mboten?
sing barakno ngakali niku mergo napa? Cuma siji tok kepentingan. Ngene apa mboten? Kepentingan. Lah mek pun uang niku liwat kepentingan niku dhewe pun Gusti Allah padha mbek uang napa? Hawa nafsune didadekno pangerani. Faqad adallahu Allahu ala ilmin, masya akeh ilmu ni nek wis ditumpaki kepentingan iku ati-ati. Sapa mawon yai gak peduli pon hawa nafsu kok nggih ta wis kebiyen hawa nafsu niku nggih ta pun sampean pilih sing angel niku ngilangno kepaksa napa ngilangno ngaku-ngaku. Nggih. Nen, tuan sampean jawab ngaku-ngaku yai, buat aku nomale. Sama niku nek sembahyang pun hadir atini, pun khusyuk atini, napa dereng? Wong sampean jawab dereng kok terus e kepokso niku gampang, mboten kepokso. Lah kok aneh sampean niku, ga iso ngawiti ya, pasti ngomong niku. Nen? Tapi pentah mboten usah disengeni. Nggih napa mboten? Wong pancen kepaksa abot zikir ibadah. Niku pancen pun gawane nafsu. Nggih napa mboten?